anil fasi wal mungkar. Sejatine salat kanggo nyegah tumindak ala lan mungkar. Bosan hantine tansah dielingi bosan hantine padha nindakake tansah sembahyang wayahe sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran salat lagi sadae agama tututan sati joko yo ye yo ye yo Marwoto Supini mangga pemailing hados jambu halas masih bersama sekarang Bimanya Indonesia. Ayo Ken Firman sumpah wis janji
nggih, Mbah. tak dalangku. Nggih, sehat-sehat. Amin. Tuntun Ken. Boten lah. Wis diparingi ora dituntun. Sampun yo. Sampun. Sampun nggih, Mbah. Nggih. Kenti Nggih. aja mung pisan ninggal katresnan karmane penggemarin jenengan Pak Kodirun dan kawan-kawan. Sopi kaya napa? Ninggal katresnan dari Bapak Supriyanto gingeng sawek. Nggih. Menika wonten pupu sing nelongso. Mangke gampil Mbak sinten iki? Mbak Wiwin. Mbak Wiwin. Nggih. Sing anak gelange arep duet karo sing nabuh slantem. Nah, ya, arep nyawer wis disiapkan. Ora apa-apa. Nyong mangguan nyong penayagan ben nyawer nyong. Lah ora ya ora apa-apa tampane. Ya ora lah. Oh wis ya mau. Terima kasih. Maning. Bilang apa? Terima kasih Oh, iya. Mas Gareng. Moga-moga Nyong sing panjang nyawer umur. gareng. Oh iya Mas Bawor, iya Mas Bawor, terima Apalna. kasih. Ya iya. Moga-moga panjang umur, murah Ya. rezeki, Ya. sehat selalu. Oh ya jelas. Nah, Ya. duit nomor siji, sehat ya nomor siji. Nggih kaya niku nggih. Iyalah. Oh. Leres ngendikane panjenengan. Iya. Mangga ninggal ketresnan. Ayo dah dihap. Pengi sajrone hatiku nalika kirana siramu tak tresno Adit Sukomulyo. sambat rasa Mangga Bu Mariam seperti dangetaken Duku Walu. Sing numpaki ndorope Matur suwun Mbak Kenti gemoy. Terima Mangger kasih. ngomong gendut ya Ya ora ulih. Kayak mau bengi. Iya. Ada badut mendati Kenti. Ora cakep. Ada badut menjadi Kenti pengen kepriwe. Siki Wiwin jajal Win. Bubu sing nelangsa karo Madiun Ngawi spesial kagem Mbak Deak Karunia. Nggih. Pengempon kejobong lan ugi salam buat Mas Jali Purwokerto. Bubu sing nelongso sareng Wiwin. Mas Jali sih sing penting Wiwin.
Lah mboten ana sedih ngae. Wiwin siki sering live dulu pisan. Mboten. Yang cokane manto tuh liring. Aku live nek ngawan tok nek bengi mboten. Ora tuh live. Mboten. Ngesuk ngerbali live kok ae PK karo Sapa? Tobleh. Oh iya, Tobleh turu. Tak tangine awan ya, Nyong Pe. megawene live TikTok nyong. Tapi enggak nyong live Madang. Mukbang ya. Karo Medang. Yo. Duetnya kali tabur. sinten iki? Apa duet? Duet. Dan Mama saya wis ngapalna burung Mamas. Duka nika. Burung Mama loh. sinten? Mungkur bae kau ngapalik. Jengkel loh, Pak. Yen aku kangen. Bebae menora duet. Iya. Kangen marang sliramu. Mbak Dea Karunia. Talas-alas watemene dompetku. Yen aku kangen. Kangen marang sliramu. Tasawang-sawang watemene dompetku. Aja ngono. Ojo ngono Mas, ojo ngono. Kadung janji Aduh janji aku mangkangku. Hui. Asik. Asik. Duetnya karo Mas Bawor Pak, Mas Firman. Firman karo Jagong karo apa? Apa kudu duet ya? Mas Nur Gozali, terima kasih. Mbak Dea Kurnia pengembon. Dea. Ye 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 ye. La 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 la. Sekar Bima, Budarti. Nawi. Oh. Ayo Ben. Ora bakalan aku ngane-ake. Biyen aku duwe pacar, anake Aku kira. Aku kejar ana ning pinggir kapanan. Dan final mati ora ngawi kenang aku. Ora bakalan
pamane karo mbae. Piwe. Senajan wajane wis sompong. Semangate kok Win. Ya semangat lah. Iya Jan. Umur ki ora dadi alangan. Niku wajane sami ngendong teng pundi, Mbah? Mun telas teng putune nggih, Mbah. Sehat-sehat nggih, Mbah. Mbah Wiwin. Wong anu gandeng ki lakone ya sida. Wae malah darawarku darasi ketemu karo ramane Janwan apa dong? Ana apa yo Kang Bawor? Tone cung dadi merinding kok.